Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun bikat tarsana. Nggih, tarsana. Saking jilid kalih sing awal sing tajwid tarsana riyin. Kalem-kalem mawon. Jilid 2 sing saderenge halaman 1 niku enten tajwid tarsana diwaos niku riyen. Tasik kemutan lagune nggih. Nun mati atau tanwin ngoten lho. Nomor 1 sareng-sareng mawon. 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu ha kha ain ghain hamzah dibaca jelas mendengung. Nomor kali 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra dibaca tasdid dan tanpa. Oke gitu. Wangsuli malih nomor kali 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra dibaca tasdid tanpa nomor 3 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu dibaca tasdid dan mendengung. Nomor sekawan 1 2 3. Nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan mendengung. Nomor gangsal mim tasdid dan nun tasdid janganlah lupa baca mendengung. Diwangsuli malih nomor gangsal 1 2 3. Mim tasdid dan nun tasdid janganlah lupa baca mendengung. Nomor 6 niki kali nomor 7 niki mim bacaan mim sukun atau mim mati ya. Apabila ada mim mati yang bertemu dengan ba mim harus dibaca dengan mendengung. Wangsuli malih 1 2 3. Apabila ada mim mati yang bertemu dengan ba mim harus dibaca dengan mendengung. Nomor 7. Apabila ada mim mati yang bertemu selain itu dibaca jelas tanpa mendengung. Niku nek nomor 6 niku sakjane enten 2 bacaan. Nek secara teori enten 2 bacaan. Gini ku nek mim sukun mangke nek ngajenge kok ketepanggih kali mim niku berarti bacaane idgham mutamatsilan utawa idgham mimi sebutane. Tapi maose nggih mendengung memang. Terus nek mim sukun kepanggih ba niku nami bacaane benten, tapi cara maose meh sami. Nek mim sukun kepanggih ba hukume namine ikhfa syafawi. Dudu Pak Syafawi. Ikhfa syafawi. Cara maose nggih mendengung. Mangkane ten ngene tarsane kula wangsuli bolak-balik. Ten tarsana niki mboten nyebutno teorine. Jenengan mboten dikengken ngapalne
niki namine idgham mutamathilen, niki namine ikhfa syafifi mboten. Sing penting saged cara maose, ngoten lho. Maose oh iki diwaos mendengung, diwaose ditahan, namung ngoten to. Sing nomor 7, nek enten mim sukun kok kepanggih huruf selain ba kali mim, berarti sedanten huruf hijaiyah selain ba kali mim, maka nek maos carane jelas mboten usah mendengung. Sebutannya secara teori namine idhar syafawi. Nah, tapi mboten disebutaken. Pancen mboten dikengken ngapalaken. Pokoke saged maose ngoten mawon. Pun. Di Bika halaman 3, kala ben ngantos halaman 3, jilid 2 halaman 3. Nah, kita waos malih kula riyen mawon ubekne kesupen cara maose. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. A'andzartahum. Nanti ditahan nggih. A'andzartahum. Monggo. A'andzartahum. Wa min dzurriyyati wa min dzurriyyati wa min dzurriyyati wa min dzurriyyati fa andartukum naron talazza fa andartukum naron talazza wa anzalna min syajarin min zaqqum fatusbiha sa'idan zalaqa fatusbiha sa'idan dan ditahan fatusbiha sa'idan zalaqa. Monggo. Fatusbiha sa'idan zalaqa wa tansawna anfusakum. Monggo. Tansawna anfusakum au nunsiha tarahum ruk'an sujada tarahum ruk'an sujada liman syaa minkum. Monggo. Liman syaa minkum faman syaa idza samaa'un syaqqat idza samaa'un syaqqat adzaban sa'ada fa idza faraghta fansab wal malaku saffan saffa illa min dhari' dzurriyyatan di'afan min sijilin mandud an tahira baitiya sabhan tawila wa ma yantiqu 'anil hawa
afala yanzuruna in dhanna an yuqima in dhanna an yuqima wa antum tanzurun niki kathah bacaan ikhfa wau nggih kathah sing enten sing nun sukun enten sing tanwin pokoke nek pun kulino mangke pun setel piyambak pundi huruf sing cara maose jelas pundi sing cara maose kalih samar terus mendengung halaman sekawan niki tasik kata sing ikhfa'i mulai baris pertama sampai baris terakhir ke-8 niki tasik kata ikhfa'i kula waos riyen mangke diwangsuli maradum fazadahum monggo maradum fazadahum illa anfusahum lai panjang ya enten alise tanda ini panjang sekali illa anfusahum monggo illa anfusahum wa mimma razaqnahum yunfiqun wa mimma razaqnahum yunfiqun wa mim niku wau mim tasdid mim tasdid nggih mim tasdid dan nun tasdid janganlah lupa baca man wa mimma razaqnahum yunfiqun monggo wa mimma razaqnahum yunfiqun min qablikum zamanan qalilan innallaha ala kulli syai'in qadir innallaha ala kulli syai'in qadir wa in kuntum thumma afawna ankum mai pendek langsung loncat tenggene a sum sing dipanjangno sing sumnya summa afawna ankum monggo summa afawna nek jenengan mandhape ten ma dadi panjang summa afauna dadi panjang summa afau summa afau summa afauna ankum monggo summa afauna ankum nggih nasiyatin kadzibatin khati'ah nasiyatin kadzibatin khati'ah nah sing nasiyatin niku diwaca samar mergi ngajengi niku kaf kepanggih kali kaf berarti tasik ikhfa tasik samar mendengung sing kadzibatin ngajengi kepanggih kha nah kha niku termasuk sing hukum pertama dibaca jelas tanpa nah ngoten saged mbedakaken baris keempat naradi tarik nafas soalnya kata sing mendengung kata sing ditahan summum bukmun umyun fahum la yarji'un summum bukmun umyun fahum la yarji'un sum ditahan nggih guna buk mun mboten usah soale ngajenge kepanggih ain
tasih idhar. Yun juga mboten usah ditahan, sing mboten usah ditahan. Sing ditahan nembe teko yun. Yung summum bukmun yung fahum la yarji'un. Monggo. Summum bukmun yung fahum la yarji'un. Wallahu muhitum bil kafirin. Wallahu muhitum bil kafirin. Tarmihim bihijaratim min sijil. Kata sini tahan 1 2 3. Tarmihim bihijaratim min inna rabbahum bihim yawma idzil la khabir. Inna rabbahum bihim yawma idzil la khabir. Nah niki penyakitnya rata-rata ten mriki. Kula tingali ten TPA nggih ngoten. Dzil la khabir mboten nangsal ditahan. Dzil la khabir lae nggih pendek. Dzil mergi niku sanes lanafi niku la taukid dadi lae pendek. Inna rabbahum bihim yauma idzil la khabir boten la khabir enten yauma idzil la khabir. Inna rabbahum 1 2 3. Inna rabbahum bihim yauma idzil tasih enten sing lae panjang. Mangke jenengan raosaken piyambak. Mboten usah diduding, mboten usah maju, malah ndredeg tambahan. Mangke diraosaken piyambak. Kula sajane nggih ngerti, guru niku ngerti endi sing kedawahan ngono. Mboten usah terus jenengan pelanno suarane malah ketara. Kula ngertos sebelah pundi ngertos. Tapi mboten usah. Sing penting jenengan raosaken. Oh iki jek dawa. Dzilla khabir. Dzilla khabir. Inna rabbahum bihim yauma idzil la khabir. 2 3. Inna rabbahum bihim yauma idzil la khabir. Nah, pinter kabeh. Alladzi at'amahum min ju'. 2 3. Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Wa amanahum min khauf. Sing humnya ditahan, hum min ditahan, itu kaum mutamatsilan wau. Sing min khauf mboten usah, min khauf mboten usah, soale idhar. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Monggo. Wa kuntum amwatan fa ahyakum min qablikum la'allakum tattaqun. Min qablikum la'allakum fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. In kuntum shadiqin. Ampun keseso niku sing ditahan kalih. In kuntum shadiqin. Monggo. In kuntum shadiqin. Diwangsuli mulai nginggil. 1 2 3. Maradum fazadahum. 1 2 3. Illa anfusahum. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ngandhape 1 2 3.
min qablikum. 1 2 3. Zamanan qalilan. 1 2 3. Innallaha ala kulli syai'in. 1 2 3. Wa in kuntum. 1 2 3. Tsumma afauna ankum. 1 2 3. Nasiyatin kadibatin khati'ah. Hadapi. 1 2 3. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. 1 2 3. Wallahu muhitum bil kafirin. 1 2 3. Tarmihim bihijaratim min sijil. Nek enten sing maose kedhisiken nggih, kula dereng mantun kok jenengan pun mantun niku berarti enten sing mboten jenengan tahan, enten sing mendengunge kirang. Dadi titenane gampang. Jenengan lek dados guru lak krasa mantun nggih Bang. Diulangi tarmihim 1 2 3. Tarmihim bihijaratim min. Nah, pas. 1 2 3. Inna rabbahum bi awas idillah khabir. Leres. 1 2 3. Alladzi at'amahum min ju'. 1 2 3. Wa amanahum min khauf. 1 2 3. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. 1 2 3. Min qablikum la'allakum tattaqun. 1 2 3. Fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. 1 2 3. In kuntum shadiqin. Shadaqallahu. Pun mulai saged rimae atau ritmene pun saged mulai ndherekaken. Wau sing ayat jenengan waos setunggal ayat wau nggih sing jenengan waos nyuntuleng enten sing waos ayat sing terakhir wau jenengan waos ten Quran wau lho. Nah, niku kan janjine Allah boten badhe nyiksa kaum lek tasik wonten ten kaum niku tasik wonten sing istighfar. Sing terakhir wau jenengan waos. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Lanjutane wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum niku enten kalih nggih. Allah mboten bakal maringi adab niki kita syukur alhamdulillah dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergi salah setunggale keistimewaane kita umat Kanjeng Nabi dibanding kali umat-umat Nabi liyane niku salah setunggale. Di antara sekian banyak keutamaan salah setunggale nggih niku nek umat Kanjeng Nabi niku gawe dosa, gawe maksiat boten langsung disiksa ten donya, boten langsung. Tapi siksane ditunda ten ngene akhirat kejaba 3 dosa. Nek 3 dosa niki cicilane wis diturunno ten donya siksane. Enten 3 dosa sing salah napa niku nek dilampahi umat Kanjeng Nabi mestine peraturane umat Kanjeng Nabi niku nek gawe dosa mboten langsung disiksa. Nek umat rumiyin kan umat Nabi Nuh, umat Nabi Musa sakliyane niku nek gawe dosa, gawe maksiat langsung disiksa nang donya. Selain mangke teng akhirat nggih ugi disiksa malih. Tapi umat Kanjeng Nabi siksane ditunda ten ngene akhirat dientosi taubate. Nek tobat berarti mboten siyos disiksa, tapi nek mboten tobat mangke siksane diparingaken ten akhirat. Mboten ten donya wonten. Tapi enten beberapa dosa sing Allah niku nyepetno dosa niku ten donya pun dicicil. Salah setunggale nggih niku
Ukukul walidain, wani wong tuwa. Niku. Terus Allah ugi mboten nyiksa umat Kanjeng Nabi Muhammad kenging napa? Mergi ten donya tasik wonten Kanjeng Nabi. Allah niku mboten nyiksa kita mergi tasik enten Kanjeng Nabi ten donya. Lho, Nabi lak sampun semare sih, sampun sedo. Lho, sedone Nabi karo gesange Nabi ra ono bedane. Nabi tetep ten bumi, nggih mboten? Nabi tetep ten bumi. Umpama kok jasate Nabi niki kok diangkat ten langit. Maka Allah mboten segan-segan nurunno siksa ten bumi. Kita sakniki adem ayem meskipun naudzubillah. Maksiat kita niku nek umpama dibanding kali maksiate umat kan nabi-nabi sing lintu niku umate sing sakniki niku luwih kurang ajar lho sakjane. Umate nabi-nabi riyen niku jenis maksiate kadang mek situk-situk tok. Jenis maksiate setunggal tok. Kita niku dobel-dobel. Yo kadang yo wani wong tuwa, yo kadang yo gak ngramut anak, yo kadang yo dolim nanggone kancane, yo ngrasani macem-macem bervariasi bertumpuk-tumpuk tapi mboten langsung disiksa. Mergi napa ten donya tasih enten Kanjeng Nabi. Dadi Allah mboten kersa nibakaken napa niku azab siksa nek tasih enten Kanjeng Nabi. Senajan to secara jasad Kanjeng Nabi sampun sumaru. Mergi mboten enten bedane lek Kanjeng Nabi niku. Terus nomor kali Allah mboten nyiksa kaum niku ten kampung utawa ten desa utawa ten negara. Mergi tasih enten wahum yastaghfirun. Tasih enten sing purun istighfar. Makanya niki mumpung wulan Dzulhijjah salah satu amalan kita selain wonten haji umroh nggih sing sedherek-sedherek kita pun bidal. Selain mangke tanggal 11 sampai tanggal 13 niku enten ibadah kurban, terus enten ibadah poso sunah malih, termasuk kita dikengken ngatah-ngatahaken zikir. Salah satu nggih istighfar. Bahkan para ulama niku termasuk ten kene Yaman niku mulangaken zikir kengken ngatahaken mulai tanggal awal Dzulhijjah tanggal 1 sampai benjing tanggal 9 saderenge subuh niku kengken ngatah-ngatahaken waosan tahlil. Tahlil niku pripun? La ilaha illallah. Mangke sing tanggal 9 bakda subuh niki kan alhamdulillah kita sepakat sedanten riyadine Rebo nggih. Rebo tanggal 17 nggih. Ya, Rebo tanggal 17 berarti Selasa bakda subuh nanti teni nggih. Selasa bakda subuh, bakda salat, bakda salam jenengan langsung takbiran. Piyambak mboten napa, umpama mboten dikoordinir imam mboten napa-napa. Niku namine takbir muqayyad. Bakda subuh Selasa jenengan takbiran. Ping 3 nggih pas poso Arafah. Nggih, subuhe Arafah niku mulai takbiran. Niku keistimewaan Idul Adha. Nek Idul Fitri niku takbirane ngentesi tanggal 1 Syawal, ngenteni maghrib. Nek kita Idul Adha mboten. Selasa bakda napa wau? Salat subuh, bakda salam niku lho. Langsung jenengan takbiran ping 3 mboten usah kathah-kathah. Nggih, mantun ngonten mangke nek jenengan duha nggih bakda duha mboten napa diwaos malih ping 3. Bakda zuhur diwaos malih. Bakda ngasar diwaos malih, mantun salat niku lho. Lah, pas maghrib berarti kan pun manjing malam Rebo nggih. Malam takbiran niku diwaos full terus sampai sholat Idul Adha. Mantun ketika imam pun Allahu Akbar takbiratul ihram maka takbirane mendel nggih berhenti. Makin jenengan takbiran malih Rebo bakda zuhur. Bakda nyembelih niki lho. Zuhur kan kinten-kinten pun mantun nggih. Zuhur jenengan mantun salat zuhur, mantun salam tes takbiran malih kaya wau ping 3. Bakda ngasar nggih ngonten bakda subuh, bakda maghrib, bakda niku berlaku 5 waktu sampai kapan? Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu sore bakda asar terakhir. Sabtu sore bakda asar niku bakda salat asar jenengan takbiran terakhir. Maghribe pun mlebet Ahad pun mboten takbiran. Selasa sampai Sabtu. Nah, Selasa sampai Sabtu titane nggih. Selasa bakda salat subuh sampai Sabtu bakda napa wau? Salat asar ngoten nggih. Pun monggo
dilampahi sangsaran niku mergi kesunahan Idul Adha salah setunggalnya nggih ngatahaken maos takbir ngatahaken maos zikir. Ngapunten kula mboten saged nderek ngantos mantun niki enten Zoom teng kantor kula tinggal. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.